kupinge pancen tak kira ya sing budhek ki mung batatin bledang ya bodhek ya keplok keplok keke yo keplok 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 ah keplok keplok ora keplok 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 eh siki malah saya mumet sirahe ngrasake mangan iki iya ah mumet rasa mangkat kuwi lah kurang ajar dah. Nek aku ra mangkat terus sing mayang sapa? Wah iya, rangka ya. Lah ya ora. Lah aku piye? Amodar. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora disak lho Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres ya. Pak Tres pundhong nggih? Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh, ana apa? Wah, ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio, Tusio iki gentone ya jireh nek karo dhuwit iki. Pancen. Ana apa diwacake ngono ne? Ya apa semlempit kok ya. Oh iya. Kembang rawe. Oke, sing nyekar Mbak Elisa Orkarus. Oh iya. Iya. Insyaallah benjang Rebo Wage kula sowan. Oh, kulek kersa kula betahaken mides. Benjang Rebo Wage libur, Pak Tris. Oh iya. Mergo niki pun pinten-pinten bulan mboten leren niku ajeng nggih ngaso. Oh iya. Libur ora ana Rebo Wage. Nah, November, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi. Dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa ya maksud? Lah ning amplope. Oh, sing tak kira ki duit sok Rebo Wage iku lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ora nembang saiki kok. Ora kok kulin, kok kelingan utekmu iki lho. Hah? Oh, iki multifungsi ya, iso di nganu ngono lho, dadi ora fokus siji dibuka ngono kok. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo jenenge angger perkara duit tapi melorot. Wah, ya iki engko ning mburi langsung dipindak sikilku ngene aku dijiwet ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki kok tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh, ya ora apa-apa karang ya nganu kok ya. Gentone sinden ya kuwi kok. Pajeke akeh mlompok makane ya lemune ra karo-karuan. Pajeke oke mlumpuk saiki mulai konangan saiki yo. Dadi kegelisahan sinden ki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk dhuwit ngono tidak sikile. Oh. Ngono nek jajar kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho, kuwi aku 50 lho. Iya. Njaluk selamat mau njaluk piye? Ya ngono kuwi wong e iki. Oh, berarti kuwi nek jajar ngono sok di. Oh, nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman, ra apa-apa ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nang jeblok awakmu. Konangan kowe Tin, ya ora sang ngoso-ngoso banget to Tin. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsung ae? Ya dibawani, swarane men ketok. Ya. Wulah entuk tiwul ayu bareng. Apa, Pak? Ono presiden entuk tiwul. Iya. Oh, tiwul iya entuk tiwul siji-siji, terus entuk sego kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan letak ndasmu iki ye. Iya. Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget wis. Ya ora apa-apa ya. Ya sok ngejak nganu weh. Sesuk sing kon nembang sik TV terus Orisa. Ika, ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Heeh. Ikine saka Pak Leo. Pak Leo sapa? Ikine sing iki angkringan Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo iki macan. Duduk singo. Oh. Singo, di Pak Singo ngene sego kucing. Anak-anak singo. Anak-anak singo kayak sego kucing. Oh, dine sego sing rada gedhe ngono dadi sego singo. Iya. Yo dibawani. Nggih. Manisme hangu jiwa agawe
Romo ya? Ya tunggal dene iki. Saya suwe saya lali syukur kowe iki. Pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange. Kuwi mesti tembang-tembang do lali. Oh iya. Oh ngono ya, Pak. Aduh, sesuk tak tobat aku ya, Pak. Nah, aja nganti kaya ngono meneh ya. Aja. Bahaya. Tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya kuwi srono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mok calon nek kok piye? Moh. Benda aku lalen. Di 100 marai lali mbok luwung rasa. Kayak notatin kemen tambah lalen. Oh, tetep oh, rapopo, kene rapopo kene. Dek mending laline yo. Cah nekat kok. Upama munduta rokmi no. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa matiane ing matiane jala nidi temah kunjing hanggen jok ning paku mangga kembang rawe ya ya
saya suwe. Saya suwe. Saben cicirnya ke tangan. Banjur selalu. Monggo, Mas. Teng pundi? Mangga, yo. Nyanyi pop yuk suarane. Bye.
edan kok. Sembodo. Air kendange ngono kok trisik barang. Tua eno seno. Wis tua kuwi kok. Kaya sikilmu ki dawa-dawa. Wong cendhik kok trisik. Dik. Kaya boneka malah. Ya wis ben beda-beda ya golek anu apa jenenge simpati penonton ya. Yo. Beda-beda manut kowe kuwi kok masuk pati. Aku iki ya melu aku kok ndak manut aku. Kan manut sapa? Hah? Ya manut sing bayar. Nah, kene. Buanteng ambyar. Yo, mangga. Kaya wong ngemis lah dikeki ya lho. Le suwe banget le danden-danden ra ono wong metu terus. Pun nggih, Den.